Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nawaina ta'alluma wat ta'lima wal ifadata wal istifadata wan naf'a wal intifa'a wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulillah ibtigha mardhatillah. Amma ba'du. Alhamdulillah, dalam menika kita bersyukur dhateng Allah Subhanahu wa taala dan tasik maringi kesempatan ing dalam kita thalabul ilmi. Mugi-mugi kita diparingi ilmu manfaat dan mugi-mugi ndadosaken keberkahan gesang kita sehingga sampai kita datang menghadap dengan Allah Subhanahu wa taala. Salawat ugi salam katur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat lan para keluarganipun. Alhamdulillah, pembahasan yang dalam kitab Sabil Idzikar kita sampun membahas ngantos bab ingkang nomor kalih, inggih punika al-umur tsani, masuk dhateng umur ingkang kaping kalih. Ila angkol ngantos penyampaian dawuhe Al-Habib Abdul Haddad ingkang jelasaken tentang masalah hadis tentang penciptaanipun menungso. Nggih punika hadis ingkang diriwayatkan saking sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhuma. Bismillahirrahmanirrahim. Wa warada haditsu fi dzalika katsiratun. Dan telah datang beberapa hadis fi dzalika yang menerangkan tentang penciptaan manusia. Katsiratun, banyak sekali. Yang menerangkan tentang penciptaan manusia banyak sekali. Anir Rasul salawatullahi wassalamu alaihi, yang berasal dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min ajma'iha au huwa ajma'iha, dan yang termasuk paling lengkap, au huwa ajma'iha, atau mungkin paling terlengkap dari yang lainnya, yaitu haditsu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu al-madhkur fi sahihaini, yaitu hadis dari sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu fi sahihaini, yang disebutkan dalam kitab Sahih Bukhari dan Sahih Muslim, dalam dua kitab Sahih Bukhari dan Muslim. Qala, sahabat Abdullah bin Mas'ud mengatakan, haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah menyampaikan kepada kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa as-sadiqul masduq, beliau orang yang as-sadiq, bisa dipercaya, orang yang jujur, orang yang jujur, yaitu kalimatnya, inna ahadakum, salah satu kalian, yajma'u khalquhu, dikumpulkan penciptaannya, fi batni ummihi, di dalam perut ibunya, arba'ina yauman nutfatan, selama 40 hari pertama sebagai air mani. Tsumma yakunu alaqatan, kemudian menjadi segumpal darah, kemudian menjadi segumpal darah, mitsla dzalik, juga selama 40 hari. Tsumma yakunu mudghatan, kemudian menjadi segumpal daging, mitsla dzalika, juga dalam masa 40 hari. Kemudian menjadi segumpal daging juga dalam masa 40 hari. Tsumma yursilullahu ilaihil muluk, kemudian Allah mengutus malaikat. Fayanfukhu fihi ruh, untuk meniupkan roh. Wa ya'muru bi arba'i kalimat, dan memerintahkan dengan memberikan 4 kalimat. Yaktubu rizqahu, menuliskan rezekinya, wa ajalahu, serta matinya, wa amalahu, dan pekerjaannya, wa syaqiyyun aw sa'idun, serta menuliskan keadaannya dalam keadaan susah atau senang. Fawalladzi la ilaha ghairuhu, maka demi zat yang tidak ada Tuhan selainnya. Inna ahadakum, sesungguhnya salah satu kalian. Inna ahadakum, sesungguhnya salah satu kalian, la ya'malu bi amali ahlil jannah, dipastikan mengerjakan pekerjaannya orang-orang ahli surga, hatta ma yakuna bainahu, sampai atau sehingga antara dia wa bainaha dan surga illa dhira'un, kecuali hanya satu jengkal, hasta, sehasta apa sejengkal, tak sejengkal sak kilan, tak sak dhira' hasta ya, satu hasta. Fayasbiku alaihil kitabu, akan tetapi didahului oleh ketentuan Allah. Fayasbiku alaihil kitabu, akan tetapi didahului ketentuan Allah. Faya'malu bi'amali ahlin nar, yang dituliskan dia mengerjakan pekerjaannya orang-orang ahli neraka. Fayadkhuluha, maka dia masuk neraka. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahlin nar, dan sesungguhnya salah satu kalian itu mengerjakan pekerjaan ahli neraka, hatta ma yakuna bainahu wa bainaha, sehingga antara dia dan neraka illa dhira'un, hanya sejengkal. Fayasbiqu alaihil kitab, akan tapi didahului oleh ketentuan Allah menjadi orang baik. Faya'malu bi'amalil jannah, maka dia mengerjakan pekerjaan orang ahli surga. Fayadkhuluha, maka dia masuk surga. Rawahul Bukhari wa Muslim. Atas hadis niki menerangkan tentang pembentukan manusia, pembentukan manusia itu mulai awal, dereng berupa apapun sampai berupa wujud manusia sempurna. Terus penciptaan menungso niku sesuai hadis Kanjeng Nabi niki bahwa ketika terjadi penyatuan antara saripati tiang jaler, saripati tiang jaler kalih saripati tiang istri bertemu, maka nanti disimpan teng rahim, satu rahim yang perempuan. Ketika dua saripati ini bertemu terus disimpan teng rahim niku wau, maka di teng mriku terjadi pengolahan-pengolahan ingkang napa dibentuk kalih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi? Pertama nggih, ketika air mani niku masuk teng rahim tiyang estri nggih, teng mriku disimpan rumiyin selama 40 hari. Terus 40 hari niku ketika terjadi hubungan suami istri, air mani masuk teng rahim membuahi, teng mriku tasik berupa air mani. Pencampuran air mani tadi kalih kalih napa, ovum nggih. Nah, latine apa? Ini zigot. Zigot niku sel telur. Jadi air mani bertemu dengan si zigot. Nah, saya belum napa? Istilahnya bergumul teng mriku. Teng mriku selama 40 hari. 40 hari terus bercampur-bercampur, diulet-ulet ulet-ulet teng mriku dados napa, segumpal darah. Darah. Segumpal darah tadi niku nggih selama 40 hari teng mriku munyer diulet-ulet. Ya, getih niku diulet-ulet selama 40 hari. Mangkonten setelah 40 hari baru keluarkan hasilnya nggih punika berupa daging. Kaya wong gawe napa, tepung dicampur endhog, campur diulet-ulet, mari dadi pentol. Dadal segumpal daging. Teng mriku disimpen malih segumpal daging niku wau kelawan napa, disempurnakan kalih Allah Taala, dibentuk sehingga sampai terjadi pembentukan secara sempurna bentuk manusia. Nggih. Terus rencang-rencang dadi apa? Sik nyicil dadi kuping. Niku selama 40 hari yang ketiga. Niku 40 hari yang ketiga niku diolah jadikan manusia sempurna, pembentukan napa, sirah, tangan, badan, sampai suku, sampai di dalam-daleme jantung, ati, sak jero-jerone niku diolah sedaya teng mriku. Selama 40 hari yang ketiga. Setelah 40 hari yang ketiga teng mriku Allah mengutus malaikat. Mengutus malaikat kengken napa? Diutus kengken nyampeaken sing pertama napa? Kengken meniupkan roh. Meniupkan roh. Terus 120 hari niku roh dimasukkan ke dalam tubuh. Ke dalam tubuh jabang bayi. Sudah dibentuk. Jadi pun bentuk sempurna punan. Bentuk sempurna menungso dibentuk secara sempurna kalih Allah Ta'ala, baru ditiupkan roh. Nah, setelah ditiupkan roh niku wau mantun ngoten diparingi ketentuan-ketentuan kalih Allah Subhanahu wa taala. Nggih, ditambahi napa, catatan. Ditambahi catatan. Catatan apa? Catatan nasib. Catatan nasibnya teng mriku setelah ditiupkan. Jadi nasib seseorang niku ketika dia sudah ada roh, ada rohnya. Nggih, teng mriku nggih 120 hari. Nggih, 120 hari terus proses-proses proses sak ngoten beberapa hari. Nggih, beberapa hari teng mriku. Makanya kan ketika adat nggih, adat tiyang Jawa, adat wong Indonesia lah nggih, 4 bulan ya, meskipun diarani 4 bulan tapi ya sih tetep telon-telon. Nggih, telon-telon. Teng niku diwacakaken apa? Surat Maryam, apa surat apa surat nopo, surat no, surat Yusuf, surat Muhammad, apa surat-surat ingkang lain ingkang teng pundi teng mriku ketika diperdengarkan, karena apa? Sudah mempunyai roh. Nggih. Janin niku sudah mempunyai roh, diperdengarkan dengan ayat-ayat tadi, surat-surat yang Al-Qur'an diwacakan kang sae-sae, nah, niku saged berpengaruh. Terus sebagian ulama niku saged berpengaruh. Bahkan beberapa ilmuwan niku menyampaikan ketika umur 120 hari tadi, nggih, niku lek teng barat niku diparingi swara-swara ingkang sae-sae. Musik sing melankolis, napa musik jazz, napa musik sing kirane teng mriku bisa menumbuhkan saraf-saraf otak, nggih. Saraf-saraf otak pada calon janin tadi. Niku lek teng barat. Lek teng kene itu serungane sak karepe. Ya, lebih bagus timbangane ngoten. Nggih, di ngajeni, nggih, di ngajeni. Surat Yusuf ben supaya apa? Aku sok dadi ganteng, iso dadi ganteng. Kayak Nabi Yusuf. Nggih. Nabi Yusuf niku gantenge nggih ganteng lek terus tiyang zaman sakniku. Nggih. Tapi tasih gantengan Kanjeng Nabi. Selisihnya kinten-kinten nggih 3/4. Nggih. Seprapate Nabi Yusuf, 3/4 Kanjeng Nabi. Nggih. Jadi ketika umur 120 hari teng mriku, ditulis napa? Ditentukan teng mriku rezekine. Wis gak usah bingung, gak usah engkel-engkelan, kono cukup badhe akeh, kono cukup badhe, kono ngrusak rego, terserah. Langsung dijawab. Wis ora usah bingung-bingung, nggih. Rezekine mangkane kadang tiang gak kepengin rabi barang mikirne, wah, engko mangan apa lek aku rabi, bojoku tak kei apa, mboten usah bingung. Nggih, keranten napa pun ditentukan nggih. Maksudnya lek kepengin rabi faktornya hanya dari itu saja. Saking menilai, oh, engko mangan apa bojoku, engko anakku piye, aku gak iso kerja, aku wis tuwek ngene. Nah, niku pun wonten rezekine, pun dituliskan teng mriki. Nggih. Akeh sithik, nggih, gampang, susah oleh kita wados rezeki pun ditulisaken teng mriku. Wa ajalahu lan patine. Umure teng mriku panjang napa umure pendek, napa umure tengah-tengah. Teng mriku pun ditentokaken. Wa amalihi lan teng mriku tentang amale wong iku dikek engko penggaweane iku giat apa kalem-kalem, nggih. Lek dagang apa napa usaha tenanan, nggih, utawa ibadahe mempeng utawa kendo, teng mriku ditulisaken sedaya. Nggih. Wa syaqiyun au sa'id utawa tiyang niku dadosaken tiyang cilaka utawa tiyang ingkang beruntung, ya. Tiyang ingkang susah atau tiyang ingkang seneng. Nah, ditulisaken sedaya teng mriku, nggih, mboten tapi ketika kita sampun lahir tetep kita niku berusaha. Lawan apa nggih? Thalabul ilmi sehingga kita saged mempeng ibadahe. Fawalladzi la ilaha ghairu inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli jannah hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira. Nah, sak mantune niku ketika dilahirkan, ya, ketika sampun dilahirkan tiang niku sesuai ingkang sampun ditulisaken. Meskipun tiang niku wau seumpami teng donyane, nggih, ketika sudah dilahirkan besar sampai dewasa niku teng mriku nglampahi ibadah mempeng. Nggih, ibadahe mempeng kaya-kaya wis wong iki sebutane predikate wong ahli swarga lah. Seumpami ngoten. Nggih, mempeng. Dilalah ternyata kurang sithik sampai teng mriku disebut ajale nglakoni penggaweane tiyang kang ahli neraka. Mboten semerep kita niku. Kita niku sakniki ibadah mumpung. Tapi lek kita niku tiang ingkang mugi-mugi diparingi ilmu manfaat, nggih. Sehingga kita niku ibadah kelawan ikhlas, nggih. Ibadah kelawan ikhlas namung ngarep Allah Taala, sehingga mangke kita ketika mendekati ajal, nggih, tetep ahli swarga. Jadi mboten saged damel patokan, nggih. Tiang niku wau kelihatane mempeng ibadah, tapi kira sekedhik teng ajale nglakoni kemaksiatan-kemaksiatan. Sampai ingkang disampaikan napa Cak Hasim nika, sampai musuh barang, kate mati musuh, nggih mboten semerep, nggih mboten semerep dalam keadaan niku. Lah, teng mriki nggih kathah kisah-kisah ini kathah. Ngantawise teng mriki disebutaken teng kitab Jawahirul Uliyah, teng Syarah Arba'in Nawawi niku, bahwa zaman sian niku wonten beberapa, nggih, kejadian-kejadian. Kejadian kanteng pundi? Wonten lare, nggih, wonten lare. Mriku wonten lare nem seneng nang wedok. Sing lanang ki muslim. Seneng wong wedok tapi Nasrani. Nasrani. Ketika seneng tenanan, mriku disampaikne, "Aku seneng nang awakmu." Wis, lek wong biyen ya gak enek pacaran, mungkin wis punya kenal, ketemu, nyampekne seneng niku wis. Akhirnya sing jalan niku duwe penyono. Maksudnya teng atine niku sampe ngucapne, "Aku seneng nang arek iku. Seneng. Tapi aku kok gak iso ketemu nang akhirat. Aku gak iso ketemu nang akhirat kok." Seumpama aku matiku ing dalam Islam, aku gak ketemu nang akhirat. Ya. Aku seneng nang donya, tapi gak iso ketemu. Gak iso kumpul. Maksudnya nggih seneng tok. Nggih mantun ketemu seneng. Nah, akhirnya duwe pemikiran ngoten. Nang donya aku seneng nang arek iku. Tapi gak iso ya kepengin ketemu. Terus sok lek lamun aku masuk umpamana aku semono dadi ambek arekku. Aku mati. Matiku dalam keadaan Islam. Aku gak ketemu nang akhirat. Maksudnya apa? Dia dalam keadaan kafir. Tapi kalau Allah Subhanahu wa Taala tulis kejadian, ditulis takdirnya bahwa ketika dia mau mati, fatanassoro. Lare niku wau berubah pikiran, dia menjadi Nasrani. Nggih sebab napa mungkin sebab wis ben aku ben supaya cedhek ambek arekku, wis tak tenani, wis aku sampai mlebu Nasrani. Sampai ngoten niku, akhirnya ketika dia masuk ke Kristen mboten dangu mati. Gak ketemu sing wedok, gak sampai ketemu sing wedok. Wis mlebu Nasrani, niate kepengin rabi, dilalah mati dhisik dalam keadaan Nasrani. Tapi pemikirannya sing setri kan pun kenalan no. Sak walikane. Arek iku mau seneng nang aku. Aku tak usah lah. Tak usah, tapi aku sik Nasrani iki. Lek aku cek Nasrani gak iso kumpul. Karena apa? Dheke muslim. Lek semono aku mati kok nang di alam apa ngarani? Lek wong Nasrani apa ngarani? Di alam bapak. Alam bapak. Gak ketemu, gak ketemu. Akhirnya napa? Wis ben supaya aku ketemu, aku wis akhirnya masuk Islam. Nah, ketika masuk Islam, lare niku sakit, mati dalam keadaan Islam. Diwalik. Terus ngoten mboten semerep. Niku ajal nggih, tentang ajal teng mriki mun ditulisaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dados sak wangsule ketika tadi kita di donya niku nglakoni apik tapi mungkin gak ikhlas. Nggih, gak ikhlas, akhirnya ketika mendekati ajal kita melakukan kemaksiatan. Dan sebaliknya, ketika kita di dunia teng mriki niku kita melakukan kemaksiatan, tapi kemaksiatan itu rada kepeksan, mungkin kepeksan kepingin tobat sik durung iso, tapi kepingin tetap usaha, kepingin usaha sik, usaha ben iso tobat piye carane, tapi ketika nang tengah jalan kejegal. Pingin usaha tobat nang tengah jalan dijegal. Dijegal napa? Balik malih teng maksiat. Tapi tengah atine nggak ada kepinginan napa, dados tiyang sae. Dilalah mendekati ajal yang niku berbuat kebaikan. Dibalik kalih Allah Subhanahu wa taala. Sekedhik berbuat kebaikan niku saged ndadosaken masuk surga dengan seperti itu. Makanya kita teng mriki niku setunggil nggih. Setunggil. Mboten asal nggih, sebagai nggih, kesimpulan saking hadis niki, kita niku mboten asal mengandalkan amal kita teng donya niki. Nggih, terutama amal-amal amal ibadah lah, amal ibadah. Tidak menganggap sing lainnya niku di bawah kita. Alhamdulillah. Niki nggih termasuk nggih sae, cuma menguatirkan, nggih, menguatirkan. Bersyukur mengucapkan alhamdulillah niku kelawan ikhlas napa mboten? Maksudnya dia ini bersyukur memang dijadikan orang yang baik kalih Allah Subhanahu wa taala. Tapi lek teng lebete manah niku wonten rasa ujub, nggih, bangga diri, menganggap remeh orang lain, menganggap kecil, menganggap sedikit orang lain amalnya, dia lebih banyak. Nah, niki dikhawatirkan. Dan niki ketika pembentukannya manusia. Nggih. Jadi manusia dibentuk mulai dari awal sampai manusia sempurna niku selama 120 hari. Pun wa fi hadzal hadits sahih, dalam hadis sahih ini, ma yujibu azimal khaufi, terkandung hikmah, ma yujibu azimal khaufi, yang menjadi penyebab timbulnya rasa takut, yang menjadi penyebab timbulnya rasa takut lil muti'ina, bagi orang-orang yang taat, al muhsinina, serta berperilaku baik, fadlan, terlebih lagi, anil asina, bagi orang yang melanggar peraturan Allah, al musiina, serta berperangai buruk atau berperilaku buruk. Thumma innal insana, kemudian manusia itu, yamkutsu, bertempat, fi batni ummihi, di dalam perut ibunya, ila waktin ayyasha Allahu, beberapa masa atau beberapa waktu yang ditentukan Allah oleh Allah, khurujahu minha, keluarnya dari perut ibunya, liaqallil hamli, yang di situ memiliki masa kehamilan sebentar, au aktsarihi, atau paling lama, au ghalibihi, atau kebiasaannya masa kehamilan, wa huwa tis'atu asyurin, yaitu 9 Bulan. فإذا خرج, dan ketika dia keluar, من بطن أمه, dari perut ibunya, فذلك, maka hal itu, أول عمره الدنيوي, dimulailah umurnya di dunia ya. Atas napa ya. Hadis niku wau nggih, hadis ingkang disebut kalih Kanjeng Nabi niku wau tentang pembentukan menungso niku wau nggih, kalih ketentuan amale niku wau nggih, ketentuan-ketentuan ingkang diparingaken dhateng calone menungso niku wau ya. Niku napa saged ndadosaken semangat, penyemangat nggih. Dados tiyang sinten? المطيعين المحسنين. Terlebih-lebih dateng tiyang ingkang ahli maksiat, ingkang nglakoni pelanggaran-pelanggaran, lan ingkang tiyang ingkang mboten, tiyang kang kelakuane mboten sae nggih. Dados melecut untuk napa? Ben supaya ningali hadis niki, ben supaya napa? Dia itu mikir-mikir, mikir-mikir setunggil tentang napa? Siji, tentang njaga masalah njaga atine nggih, nglampahi ibadahe nggih, kalih njaga atine niku wau nggih. Sehingga napa, nek tiyang niku mikir-mikir masalah niku nggih, ketika dia nglampahi ibadahe ugi mikirno masalah atine, njaga perasaan atine nggih, njaga saking perbuatan-perbuatan ingkang teng mriku ngrusak amal niku sebagai napa, sebagai cambuk nggih, sebagai cambuk dateng tiyang niku. Kan hikmahe saged ngoten, kita mikir-mikir bae, delok wong elek ae, delok wong apik ae iso dadi mlebu neraka. Kaya ibadahmu mempeng, tapi dilalah krungu kabar wong iku nang neraka. Utawa matine ke dalam keadaan elek. Tapi ana wong sing elek penggaweane, maksiat tok, tapi kate mati nglakoni keapikan. Dados napa, ibrah, dados gambaran, saged dados pengangen-angen nggih dateng kita sedaya nggih. Ini tentang hadis-hadis niku. Terus ketika manusia melalui tahapan-tahapan teng lebete rahime ibu niku wau, sampai teng mriki disebutaken teng lebete rahim niku sampai napa, tergantung Allah Subhanahu wa taala mriku maringi waktune ingkang pundi, sampun ditentokaken nggih, sampun di napa, disebutaken ing dalam penelitian-penelitiane, penelitian-penelitian sing sinten, termasuk para fuqaha, para imam al-madzahib, imam-imam madhab yang mriku tentang masa kehamilan nggih. Disimpulkan masa kehamilan niku paling sekedhik pinten? 6 bulan. Nggih, biasanya niku lare niku pun lahir. Saged lahir. Terus pun normal niku, bentuk niku pun sempurna punan. Nggih, pun wujud. Makanya lek tiyang sakderenge 6 bulan niku lahir, berarti dia keguguran. Keguguran, bukan prematur. Lek prematur niku pun bentuk punan. Nggih, biasanya lek prematur niku pun bentuk, cuma dalam kondisi nopo, kondisi tubuhnya mungkin kurang memadai untuk bisa menerima keadaan di donya iki. Apa keadaan hawane, apa keadaan liya-liyane. Nah, sehingga nopo, disebut prematur. Tapi bentuknya pun sempurna. Paling sekedhike hamil niku 6 bulan. Paling kathahe menurut Imam Syafi'i niku sampai wonten ingkang 4 tahun. Nggih. Masa hamil niku 4 tahun. Nggih. Lahir wis rambutnya putih, wis gedhe iso langsung iso mlaku. Nggih mboten. Nggih. Niki penelitian Imam Syafi'i nyampeaken ngoten niku wonten penelitian. Nggih. Penelitian. Namun itu 4 tahun niku teng kitab fikih niku 4 tahun Imam Syafi'i nyampeaken. Al-ghalibu kebiasaan, tapi kebiasaan. Nggih, kebiasaan niku 9 bulan. Biasanya 9 bulan. Utawi 9 bulan lebih. Nggih. Umume sak monten. Wa idza kharaja min batni ummi fadzalika awwalu umrihi ad-dunyawi. Nah, ketika manusia tadi lahir ke luar ya dari perut ibunya, maka disitulah dimulailah penghitungan umur umur tadi. Jadi ketika di dalam lahir belum dihitung, ketika di dalam lahir itu dereng dihitung, cek ditulis kali Allah Subhanahu wa taala, cek ditulis ketentuannya, cek ditulis. Jadi cara anu ketika lahir dia iku wis start wis. Hitungan napa, hitungan lek jam pasir niku pen diwalik. Nggih. Sehingga napa, berjalan terus dia terus. Keadaan tiyang niku wau terus berjalan sampai dia sampai mati lagi. Wa qad dzakara Allahu hadhil umur fi kitabihi wallahu a'lam bissawab. Terus napa teng mriki kesimpulan saking hadis niki, kita niku nggih ngeling-eling nggih supados dadosaken pengeling-eling, pengangen-angen bahwa hadis niki saged napa menjadi pelecut kita untuk memikirkan tentang perilaku kita. Sebaiknya yang mana kita lakukan? Sebaiknya yang mana amal-amal yang kita lakukan. Terus ugi dados pengeling-eling bahwa awalnya kita itu berasal dari barang yang kotor. Ya, setetes air mani atau beberapa tetes atau beberapa muncratan air mani. Yang teng mriku semua orang akan merasa jijik ketika melihat. Mesti wis ngremehne mani. Apa mani ambune ora enak. Wis metu koproh. Metu. Metune teko barang sing nggih, medale teko barang ingkang miturut menungso nggih, tempat sing mboten sae. Sehingga saged pengangen, aku biyen metu teko barang aku kotor. Kayak glubuk kayak ngene. Saiki dadi apik, tapi biyen elek. Tapi iso apa pantes aku nglakoni itu, dadi pengangen untuk kita menjalankan kehidupan niki, kehidupan niki. Sehingga ketika dia mengangen-angen, insya Allah kali Allah Subhanahu wa taala diarahkan, diberikan hidayah, diberikan taufik teng mriku untuk menjadi orang yang berperilaku baik. Nggih. Mugi-mugi kita kalau Subhanahu wa taala ya dijadikan orang ingkang sae. Nggih, amal kita nggih, pendamelan kita, manah kita terutami, mugi-mugi dadasaken manah ingkang sae, manah ingkang dijagi kali Allah Subhanahu wa taala, sehingga menjadikan harapan kita sedaya selaku kita iman dhateng Allah taala, iman dhateng Rasulullah, kita niku saged mlebet dhateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala kelawan ridha Allah Subhanahu wa taala, kelawan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ingkang saged kula sampaikan nggih kirang langkung nyuwun pangapunten, mugi-mugi manfaat fid dunya wal akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakatil Fatihah. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir